Jadi omongan baru. Hono, oh, Mbak nggih. Nggih. Arane aksara Jawa hono caraka nggih ta? Nggih. Ah niki tembunge hono niku wau poke teng mriku niku. Endene nek cara napa niku ngene teng mleke ati nggih kedunungan sadar niku wau. Sadar sing paling sadar. Pertama sadar. Nek mboten sadar kalih eling. Akeh pun diolahe. Sadare niku pripun, Mbak nggih? Sadare niku ngeten. Sing diarani jejer iso tembung sadar sak jerone sadar niku tiyang niku ampun nguku namine percaya. Kudu duweni sing jenenge yakin. Niki lho, ati. Nggih, nggih. Sampun dipadakne to. Percaya karo yakin mbok wor akhire kowe yo bingung no. Tapi mulanya dia ngomong niku saloke niku diwarsa, mulane kula sampean niku saged bingung. Nah, genah ta. Jenenge wong percaya niku lek utang duwe sampean percaya sampean niku lung dadak gak disaur. Lah sampean nek percaya manggone ngoten-ngoten niku percaya. Tapi nek yakin to mriki muncul. Kuwi iki sesuk arek kanggo ya tau tangno kowe tetep piye iki kok dadi. Tapi sampean ning kono nimbulno sing diarani sampean iki duwe ati pekewo. Diwehno iki sesuk kanggo ora diwehno kuwi bolo wis kadung apik nggih no wong nggih. Nggih, leres iki kok. Ngoten niku dialami ujung-ujunge napa to? Akhire ketutup ati niki wau sing diarani jenenge mboten sadar niku wau tiyang niku akhirnya ati ketutup belakrak morak marik ku ora tunggon kune sing gedhe mergo la ku ki urip iki sapa to mbok nilai nilai to iki berarti percaya kalih yakin niku benten beda no yakin yo ning ati nek percaya kene ngomongah ngotot-tok tok aku percaya nek ning Allah tapi gone ning utek karo ning omongan. Nggih. Kelakuane piye? Tapi kula niki nggih urip sampean nggih urip cara ngomong niki mosok-mosok gak kena dinalar. Wong niku manggene teng nalar, mboten teng naluri. Lah, naluri niku saged dumot teng ngene. Nalar niki. Nalare piye ya wong nggih ngomong? Kena digugu apa gak ya? Roto-roto uang ini 50% mangkring ini kepercayaan. Sama nilai. Niku tadi ini. Jawa ini maksudnya gini, ku manggene sakit sing diarani ngulei duduk seleh. Hatan. Niku sing. Niku. Nek wis roh duduk seleh. Sadare metu oh kabeh dimange hak Allah bae wong e ra sapa-sapa. Sadar bae. Sadar. Are opo? Mangkane teng mriku nek wong niku nek mun sadar pun mantep dadi kelakuan arep maidul mboten saged. Karena napa? Wedi mun teng mriki pun nek ngaten. Ya kabeh kuwi anu takdir Allah. Iku kok nek kuwi tak perangi lah ora padha karo merangi Allah bae. Ah, iki jenenge sadar ngoten niku. Ngertos sing sejatine nggih. Nggih. Urip niku wau ngoten niku. Ngoten lho. Genahe. Mulane wong ngomong niku rata-rata niku sok niku wau tembung percaya akhire ora iso ndelek nek ngomong warsa. Contoh sak niki nggih. Takok sedulur papat lima pancer. Niku jane senes sedulur. Napa, Mbak? Niku keblat. Oh, keblat. Sampeyan iki duweni keblat papat iki lho. Ora iso nyutelno. Romo yo lor yo lor, kidul yo kidul, kulon yo kulon, etan yo etan. Dadi wong kabeh mung duweni keblat papat. Lah limo jenenge limo panter iki panter siji, iso mikir. Nenggingone, pilih rasane,
katok iki mengono. Lha ra nyekleru ta wong dulur kok. Dadi aku dulur-dulur apa? Lor karo kidul masa lor karo kidul dulur lho. Mboten lho genahe rembug nggih. Sampeyan kula jelasno. Sampeyan greyang to omongan iki. Nggih, bener apa salah? Leres, Pak. Mulane kula jawab, entene sampean lahir niku entene bature sampean kakang kawah karo adi-ari-ari. Apa eneng bayi lepas teko kuwi? Wong bayi eneng, bayi procot metu kaul karo watu ora eneng. Enenge ya kuwi ya mulane jawabanku tetep moh aku mbokon liyane kuwi. Iblat papa. Kuwi jenenge keblat. Pancar nang awakmu dhewe. Kowe kon dulungke, dhisik dulung ki mau. Nek lor iki terus akhire opo to? Ya kuwi mengkembali. Ngancer ning gone. Ati siji sing diarani meleke ati, gedene ati, jembare ati, mergo apa? Dikembalikan kabeh kuwi. Ha ya Allah. Dan jadi sampan-sampan iso ki ora kok sampan jukuk gak iso sampan-sampan tetep nganggo paringan moro-moro iso paringan to jenenge. Berarti intine niku sadar, Pak, ya. Sadar. Wong niku intine sadar eling melek ati niku kunci. Mboten iso dilihakno arene ndi lah. Sadar dak gak eling. Okay. Eling dak gak sadar lho. Kak ya gak genep kan niku. Nah, makanya ngeten iki. Wadah, jatah, payah. Kena sampe rubah mulai kena. Mulanya kaya sampe-sampe nih, munggu engkau lagi engkau pitu. Kaya harap ngantik nih engkau sepuluh, peran proses lho. Iya, Mbak. Nah, jatah, wadah. Tak betul lagi mau. Oh, wong Jawa ki dunung Jawa ki piye ta? Kowe ki lho Jawa apa ora? Kuwi Jawa ki ngono. Kowe ki lho Jawa apa ora? Kuwi Jawa. Jawa ora tanutan mbah ning ki, Pak. Lah nek ra Jawa lah terus piye kowe ki? Ciri tak kok sampeyan ni wong napa? Lho Jawa. Lah Jawa apa ora mboten lah iki lho. Lah gagal ta kuwi? Mulane kabeh iku kudune luru, sampean ki asline wong lesu ning bukan lesu badokang, lesu perkara isine urip iki lho. Nggih, Mas. Iya ta? Mangkane. Nah. Kenek apa kok isine ngono kuwi mau diterangno sampe koyo ngono kuwi mang nyebut kakang kawah diari-ari sing kakang kawah kuwi nuntun sing adi-ari-ari kuwi ndorong mula kowe yen ditenaga. Kowe nang ndi dhewe petuk iki? Ana wong iso nyuthal anggone iki gak iso. Ayo. Lor sapa esane wong nyuthal lor. Gak eneng. Kidul gak eneng. Manggon yang tuntunan ki mau, mau, kenyah toh. Mulane ke, batung pala bedo darayu bedo adoh. Pok-pok ekwi lo, enenge wong wi mergo po, ngomong muni Jawa dadak nggone ki dunungi mung ning hanya percaya.